dibenum dadi pengurus koperasi pegawe sing jumlah anggotane ora sethithik, jebul abot tanggung jawabe. Saliyane ilmu akuntansi sing jlimet itung-itungane, maneka transaksi kudu teliti lan ngati-ati, kudu maca pangsa pasar kanggo njembarake jenis usaha sing prospektif, uga nata maneka permasalahan anggota sing warna-warna kasuse. Durung maneh yen dadak-dadak ana agenda kegiatan jaban kutha kaya dene pelatihan, sosialisasi lan maneka rapat koordinasi. Tundone kepentingan keluarga asring tak kalahke. Witekno wis dadi sumpah lan kesaguhan nalika dilantik dadi pengurus biyen. Tujune anak bojo bisa ngelgono nampa kanyatan sing tak prangguli. Sabtu sore rencanaku ana acara keluarga menyang Sidoarjo sambang dulur. Ora sida kelakon jalaran ana undangan lewat WA. Sore iki uga kudu nekani acara sosialisasi lan pelatihan undang-undang koperasi sing anyar. Salah siji unine WA yaiku kudu ketua sing nekani acara. Ora kena pengurus liyane. Mapan ing Hotel Mustika Tuban, check-in jam 5 sore, bengine bubar isak langsung acara pembukaan. Budal pilih ora numpak mobil jalaran Sumelang yen macet lan ketinggalan acara sing wis gumathuk wektune. Aku dhewe ora biasa telat saben-saben melu pelatihan lan maneka jenis sosialisasi liyane. Karan wis ajeg aja disiplin wektu wiwit cilik tekan mangsa tuwa. Sore rampung sembayang asar kalodhangan sing ana mepet karo rangkaian acara sing wis disusun tarik-tarik. Mula dak pilih numpak sepeda motor senajan roda adoh lan rekoso. Disarwe bojo yo kene nyepeda. Adate saben ana acara ajeg nganggo taruna. Kuwatir alergi lan masuk angin yen sepeda motor. Rampung tak waenehi maneka katerangan gegayutan karo acara sing arep dak tekani. Bojo bisa nampa senajan kanthi ati abot. Tekan pasar babat kendaraan macet kemput krono isih ana kegiatan karnaval rangken pengetan Agustusan. Ora ana acara bae wis asring macet. Bisa dipesthekake yen ana agenda keramaian mligi tamtu kemacetan total dadekake kendaraan mandeg ora bisa diendani. Isih untung yen bisa mlaku gremet. Witekno kesadaran tertib lalu lintas durung dadi budaya urip. Katitik akeh maneka kendaraan padha adu arep. Ora ana sing gelem ngalah nganti polisi teko ngatur kerewetan. Mula ora aneh laku 300 meter bisa ngentekake wektu nganti luwih saka 2 jam. Tekan papan pelatihan manjing isak, telat check-in, pilih langsung jujuk lobi hotel, ketemu resepsionis grapyak semana wadon ayu kadidene petugas aweh katerangan ngenani dendah lokasi kamar hotel. Kunci kamar kanthi gantungan nomor 113 tak tompo. Mapan ing lantai 3 munggah tangga sisih kidul. Durung ana lift mula krenggosan munggah trap-trapan. Mubeng saka lantai dasar tekan tingkat 3 durung ketemu kamar sing dak goleki. Jebul kamar nomor 113 manggon poncot kidul kulon. Gobyos keringet mubeng-mubeng karo nyangklong tas rodok gede isi maneka keperluan pelatihan sajroning wektu 3 dina. Ngadeg ngejejer ngarep lawang kamar,
panyawang mider nguwasi kahanan kiwa tengen. Krasa ana sing ora lumrah, wulu gitok padha mrinding. Kahanan krasa samun sangar, lampu wet cilik ndadekake swasana katon remeng-remeng. Samar-samar panyawang merangguli maneka kahanan teras kamar nomor 113. Tak iling-ilingi kunci ing tangan sadurunge mbuka lawang. Sawise nyoba wola-wali durung kongsi kasil, rada angel krana model kunci lawang hotel beda kambi kunci lawang sing ajeg tak prangguli umume. Bareng mlebu kamar, kahanan maneka fasilitas krasa jangkep, bed jejer loro, nanging mung tak panggoni dhewe jalaran peserta ganjil lan aku peserta pungkasan. Ana gondo arum angambar ngebaki sakjroning ruangan. Rampung nguripake lampu, tas gede tak seleh meja cedhak spring bed warna putih resik. AC tak uripake lumantar remote selaras temperatur sedengan. Ganti penganggo enggal-enggal tumuju papan pertemuan, jalaran tekaku wis telat. Ruang rapat manggon lantai loro sisih ngarep, mula karo papan kamar panggonanku rada adoh lan butuh tenaga lumayan kanggo nekani pertemuan. Ruang pertemuan wis kebak peserta sosialisasi, saka kaduan swara narasumber wis keprungu, tondo tekaku telat lumayan suwe. Sawise nglungake surat tugas lan tanda tangan ing meja panitia serta nampa tas isi alat tulis lan print out bahan rapat, enggal mlebu tumuju kursi kosong sisih pojok mburi. Narasumber lan peserta sawetara panyawange padha ngwasi lakuku. Sawise lungguh nyoba melu ngrungu materi pejabat saka Dinas Koperasi Provinsi lewat sorot LCD maneka bahan sosialisasi ditayangake. Konsentrasi durung jangkep krana teka pertemuan wis telat. Noleh nganan samar-samar kaya ana kanca peserta lungguh ing sandingku. Wadon klambi abang rok ireng mentelengi materi saka narasumber. Meneng tanpa sapa aruh, kamangka adat saben padha-padha peserta abang-abang lambe tetepungan. Cat katon, cat ilang, mripat dak ucek-ucek supaya cetha, nanging wadon sandingku malah ilang ora katon. Pikiran malih kepanggonan tandha pitakon. Apa pawongan nyolowati mau peserta temenan, apa bangsane lelembut? Pengangen-angen malih uleng campur aduk, pepuntone ora konsentrasi ngrungokake paparan pejabat koperasi ngenani undang-undang anyar lan cak-cakane. Kanggo ngipatake sumlewere rasa aneh ngenani wanita peserta nyolowati kuwi, tas isi alat tulis lan maneka materi dak dudut siji mbaka siji. Maca sedelok jinglengi ukara mbaka ukara, nanging lamunan bali kumlebat marang wadon klambi abang kuwi. Nganti rampung sesi pembukaan lan paparan kebijakan Dinas Koperasi ora ana materi sing cumantel ing pikiranku. Kamangka adat saben sosialisasi lan pelatihan tansah konsentrasi lan nampa isi materi kanthi lengkap, ora ana sing cicir. Mlebu kamar wis jam 10 bengi, lagi manyuk-manyuk sawise buka lawang, dadak ing spring bed wis ana pawongan wadon klambi abang turu mlumah. Persis pawongan sing mau lungguh jejer ing ruang pertemuan. Bareng tak stetekake luwih cetha, gelis ilang tanpa ngerti paran. Enggal cucul klambi batik ganti penganggo ngaso, kanggo menepake pengangen jajal nonton televisi
maneka acara gonta-ganti channel dak sawang maksa ora bisa mbirat lelamunan kumlebat ngenani wanita nyolowati kuwi. Nganti tengah wengi isih klisian ora bisa turu, ngeremake mripat wala-wali pikiran panggah gedabikan. Banjur nilingake kuping nalika krungu ana swara wong nyiduk banyu ing kamar mandi. Suwe tak rungu swara aneh terus ngridu atiku. Nyoba tangi krekal saka peturon tumuju pener arah swara. Bareng tak ungak samar-samar kaya ana wong wadon ing kloset. Gelisirna tanpa paran nalika tak pentelengi. Rasa gumun saya nandes rumasuk ing pikiran. Wanita nyolowati sing tak prangguli ing pertemuan lan ing kamar apa mung halusinasi, apa bangsa memedi sing ngeridu katentremanku. Pikiranku lan batinku enggal tak buang ado-ado. Nembe bisa turu sak kliran banjur tangi maneh jalaran ujug-ujug televisi ing tembok idep-idep kaya ana sing nguripake gambare. Kamangka mau rampung nonton wis tak pateni. Kaget melengak spring bed sebelah dadak samar-samar katon wanita klambi abang lungguh karo mentelengi gambar ing televisi. Aku melu nonton jebul film horor sing gegirisi sing dak sawang. Bareng tak setitikake pawungan ing dhuwur peturon saknalika klepat sirna tanpa ngerti parane. Kepeksa gumregah jumangkah marani pernah televisi banjur tak pateni maneh. Wengine wis gemremet lan gumlewang adoh. Aku isih klisian ora bisa turu angker. Pilih sembayang wengi nyedak marang pangeran. Nembe sawetara jangka nedya wudu ing kulah kamar mandi. Idep-idep ana wewayangan nganggo mukena putih nembe sujud madhep mengulon. Cetha pawongan lagi salat wengi. Saka kaduan kawistara yen sing nembe sujud kuwi pawongan wadon klambi abang sing ajeg ngaton nyolowati. Salat tahajud kanthi pangajab nyedak ing ngarsane Gusti, rampung dedonga tambah mantep sajroning ati. Birat sumelang ngenani urip lan panguripan, tanpa sumelang yen kabeh lelakon mung Gusti Allah sing kuwawa murba wasesa. Senadyan ora bisa ngremake mripat maneh, nanging krasa ana owah-owahan swasana batin. Kedadian-kedadian nyolowati sinengguh kadidene prastawa lumrah. Ana panguripan nyata lan bebrayan lembut. Senajan isih ana pitakon siji sing isih neridu pikiran, apa darulane bangsa gaib wujud wadon ayu klambi abang kaya terus ngeridu katentremanku. Esuk sadurunge sesi kapisan diwiwiti, aku mlaku-mlaku mubeng hotel poncot siji tekan poncot liyane. Lantai dasar tekan lantai 5 kabeh kemput dak ubengi. Saka kliter antuk maneka cerita ngenani sejarah anane hotel duweke mantan bupati kuwi. Anane obong-obongan ing hotel pasca pilkada rusuh nganti maneka kedadian aeng sing asring dumadi ing hotel kono. Ana kabar yen ing lantai loro katut kobong nalika anarki masa nyerbu hotel, klebu kamar nomor 113 sing tak panggoni nginep pelatihan. Akeh kurban nyawa dadi tumbal amuk masa tanpa bisa dikontrol pihak keamanan. Dina kapindho pelatihan materi tetep ora bisa dak tampa kanthi sempurna.
Senajan wis beda kambi acara pembukaan, nanging isih ana perasaan sing ganjel. Anane wadon klambi abang sing ajeg teka ing dina-dinaku saksuwene pelatihan. Banjur kapiadreng kepingin nelusur lara-larai cerita anane kedadian Nyolowati kuwi, sehingga nambahi kurang fokus pelatihanku, malah semangat mbirat wewadi wanodya ing kamar 113. Sesi wengi kedadian anane kanca wadon klambi abang lungguh kursi pelatihan tak alami maneh. Idep-idep ing tengah acara, wadon ayu klambi abang wis lungguh kursi sisih kiwaku. Kamangka aku wis ngalih ngenggon sing beda karo nalika acara pembukaan. Kaya kedadian sadurunge, bareng tak pentelengi rada suwe, pawongan Nyolowati gelis ngilang tanpa jelas menyang endi parane. Wiwitane rada cetha, banjur tansaya samar, terus sabanjure ilang saka pandulu. Rampung sesi pungkasan, mulihku ora langsung nuju kamar nomor 113, nanging lungguhan dhisik ing lobi hotel. Pangangkah sinambi luru lan resik tambahan cerita misteri sing wis tak tampa saka wong-wong sing ngerti prastawa ontran-ontran nyerbu hotel. Ora kliwat marang petugas resepsionis uga tak telesih ngenani cerita sing banget gegirisi kuwi. Pantese luwih ngomongake marang wayah kedadian obong-obongan ing kamar nomor 113. Pranyata ora nemu potongan cerita anyar, jalaran petugas resepsionis lagi makarya ing hotel kadidene rekrutmen anyar ing hotel Mustika. Nalika isih lungguh ing lobi hotel, aku njomblak dadak ora kanyono wis ana pawongan wadon ayu klambi abang lungguh dhewean ing sofa. Mandeg mangu anggonku arep melu lungguh, dak wanek-wanekake melu lungguh. Ora watara suwe pawongan Nyolowati wis ninggalake papan samar-samar, katon mlaku munggah trap-trapan tangga nuju lantai loro. Anggonku arep lungguh, dak wurungake gelis nyedaki petugas resepsionis. Mbak, nuwun sewu, napa mboten pirsa kanca putri lenggah ten sofa kidul mriku? Pitakonku marang wanita ayu bagian resepsionis. Ngapunten, Pak. Kok kula mboten ngertos yen wonten peserta lenggah mriku? Wangsulane petugas resepsionis sinambi nuding sofa ing poncot lobi hotel. Wau ketinggali wonten kanca putri ngagem rasukan abrit lajeng minggah ten lantai 2 kadose, Mbak. Katrenganku kaya ngomongi awakku dhewe. Winginane nggih wonten kanca tansah tanglet ngingi wadon klambi abrit, terus ngadeg ten ngandhap pilar lobi ngriku. Kedadosanipun nalika wonten pelatihan ngenani pengembangan retail modern. Ceritane wadon ayu resepsionis ndadekake aku kaget. Nggih, wanita klambi abang, Mbak. Nggih, leres. Nalika semanten manggenipun sami kali jenengan ing kamar nomor 113 lantai kalih. Aku mantuk-mantuk genah sacuwil cerita mau nambah keyakinan yen kedadian Nyolowati sing tak alami uga asring dialami tamu liyane sing manggon hotel kuno, khususe kamar nomor 113 sing tak panggoni saiki. Ninggal lobi langsung jujuk papan istirahat ing kamar nomor 113. Ora kepitung sing kaping pira ketemu wanita ayu klambi abang. Wengi iki nembe lungguhan ing kursi teras kamar. Lumantar sorot lampu samar-samar katon regemeng pawongan Nyolowati.
njurku mlebat sirna kaya kedadian-kedadian sadurunge. Aku wis ora kaget maneh, kedadian tumaruntun sing tak alami kaya wis tak sengguh kadidine kedadian lumrah. Yekti panguripan ngalam donya iki ana panguripan alam manungsa nyata lan ing perangan liya ana alam gaib sing pancen wis diyakini dening bebrayan. Mula ora mokal yen kadang bangsa gaib mlebu mangadewantoh ing alam nyata lan suwalike akeh crita ngenani kedadian manungsa bisa ngumbara ing panguripan alam gaib. Mlebu kamar pilih langsung istirahat, senajan mung lungguh ngeloni rerangken acara pelatihan ning awak krasa pegel kabeh. Sawise ganti penganggu gelis wundu sawetara terus nyaut kopiah lan sajadah ngleksanani ibadah salat Isya. Nalika ana swara wong nyiduk banyu ing jeding, swara tangis lamat-lamat lan maneka kedadian nyolowadi ing jero kamar, aku wis kaya ora melu maneh, tak anggap kedadian lumrah. Mapan turu sangu dudutan yen kedadian aeng kuwi kadidene piwulang mligi jroning panguripan. Mbok menawa ing dina-dina ngarep bakal ana prentuling hikmah sing bisa diundhuh, hikmah piwulang kanggo sesangu ngawurip, neguhake keyakinan iman, nambah rasa ngwawula marang Gusti Kang Maha Wikan. Ora kendhat ing wengi atis lan tintrim ndonga lan dzikir terus ndremimil nganti maca surat jin lan ayat kursi sing kaucap wala-wali. Lingsir wengi aku jenggira tangi krungu swara aeng sing beda karo adat saben. Senajan maneka kedadian aeng nyolowati wis tak senggo lumrah, nanging pisan iki tetep ndadekake aku kaget. Saka poncot kamar ngarep lawang kamar mandi ana swara tangis sesambat layung-layung. Swara wanita njaluk tulung dibebasake saka maneka panandang sing nembe dialami. Aku enggal jupuk Al-Qur'an mini ing jero tas sing ajeg tak gawa saben-saben pelatihan. Tak waca maneka surat ing kitab suci ing pangajab bisa nglantarake pawungan sing arwahe ising lambrang, bisa marak ngarsane Gusti kanthi kahanan tentrem orang lambrang ing antaraning alam donya lan alam kelanggengan. Suwe anggonku maca Al-Qur'an nganti gorokan gulu krasa garing. Nalika swara sambat lan tangis ngiris ati saka wanodya nyolowati wis ora keprungu maneh. Anggonku ngaji tak lereni nalika lamat-lamat saka kaduan keprungu adzan subuh saka masjid, tandha yen wektu wis ndungkap para esuk. Sadurunge acara rampung ing dina pungkasan, aku njajal nyarwidekake marang wanita rada sepuh sing saben dina makarya ing bagian ruang mangsak. Nalika kanca-kanca peserta lan panitia padha ngerahapi makan siang sadurunge acara penutupan, aku pilih ngrungokake jlentreng cerita saka wanita sepuh sing pranyata aran Mbah Sukini. Saka cerita mau banjur tak ngerteni yen dheweke klebu pawongan lawas sing ngerti maneka cerita lan kedadian ing Hotel Mustika. Kelebu kedadian kang nyediake nalika ana obong-obongan kisruh politik pilkada nggawa bebanten nyawa wong-wong sing nginep ing hotel nalika iku. Yen eling kedadian iku kula nangis malih. Cerita ngono Mbah Sukini karo ngusap eluh ing pipine sing wis kriput. Kenging napa ke hotel niki katut dipun obong, Mbah? Pitakonku nelsik. Ingkang kagungan hotel niki Ibu Bupati sing kena fitnah pil-pil napa niku?
teladune rada kurang cetha ngucapake istilah pilkada. Napa nalika niku nggih kathah tamu hotel, Mbah? Inggih, kathah sanget, Mas. Pinten tiyang ingkang dados kurban rikala niku? Pitakonku kapiadreng meruhi crita saknyatane. 13 tiyang sainget kula. Napa tamu ten kamar nomor 113 ugi katut kobong nggih, Mbah? Inggih, saking pojok ngriku asale geni kobongan. Ngomong lirih Mbah Sukini tansaya ngguguk anggone nangis. Aku malih welas ndeleng kahanane, arep tak lereni pitakonku nanging krasa durung gamblang mbirat crita saknyatane. Nggih, anak kula ingkang tiwas teng ngriku nalika resik kamar, Mas. Idep-idep tanpa ngerti sangkan parane geni ngobong kamar dadi areng. Senajan wis didandani yen kelingan ati kula. Aku kaget krungu ukara pungkasan saka Mbah Sukini. Jebul wanita klambi abang sing tansah ngaton kuwi putrane Mbah Sukini. Muga-muga sawise tak wacakake Al-Qur'an arwahe bisa tentrem ora nglambrang maneh.